Astina. Ya Gajah Huya katina nenggih Sang Nata Nyakrawati Baudenda Sang Prabu Duryudana. Pepak para warangka nata miwah para sada Kurawa sami arembang pamutahing kang putra Makuta nenggih Sang Raden Lesmana Mandra Kumara. Mangkono kang dereng kawiyos ing lesan. Jagat Dewa Bathara rumangsa bunga rasane ngatiku Paman Haryo Suman nenggah ingkang prayogi paman inggih mangestu akan dawuh sinuwun Kanjeng Yang Bisma sakrawa paduka kula ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa paduka Kanjeng Yang suksma diluwih muga ngayomana sak dumati. Iya, sak tampa Ki Prabu. Uga pangestunipun Eyang Tampanono nggih. Nuwun inggih angget sanget mundi Kanjeng Yang. Duh Kanjeng Yang rawa paduka wonten ing Astina. Wonten wigatos menapa Yang? Putu Prabu Duryudana pun Eyang antuk wangsiting Jawata. Dewa bakal nurunake kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Jeneng sira nyadanga Wahyu Cakraningrat kuwi, Ger. Kanjeng Yang nyuwun paksamian kula menika Ratu Gung Bingitara bebasan panguwasa sampun kula regem bedak napa kula nyadang Wahyu Cakraningrat Eyang. Kowe lak jagat Dewa Bathara yen kaya mangkono kekarepanmu mapan pun Eyang isih ana prakaryan pun yang njaluk pamit kondur menantal kondo Putu Prabu. sinuwun
Cakraningrat lah kampung prayogi paduka utusan keng putra Lesmana Madra Kumara sinuwun. Praptaning Sang Prabu Baladewa. Kampit dosang retmaning bawana monggo lenggah ingkang prayogi Koko Prabu Balarama. Monggo gledhaken Yayi Prabu Sudana. Nggih. Koko Prabu Balarama sakawo paduka kula ngaturaken pambagya palakrami wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Nggih. Tahu sesami-sami Yayi Prabu Sudana ingkang sanget tresnani Yayi Prabu Sudana. Koko Prabu Balarama rawuh paduka ing Astina wonten wigatos menapa Koko Prabu? Yayi Prabu Sudana sowan kula wonten ngarsa paduka menika wonten wigatos ingkang baku. Kula sampun krungu pabaran menawi dewa sampun nurunake kanugrahan Yayi Prabu kang sinebut Wahyu Cakraningrat. Yayi Prabu. Koko Prabu Balarama. Kula sampun mireng putra kula Lesmana Madra Kumara dak utus nyingadan Wahyu Cakraningrat Koko Prabu. Lesmana. Yo nggih Yayi Prabu nggih. Boleh. Pret kaptel putut dawa. Hawelok. Mangke rumiyin nggih Rana Prabu. Wahyu Cakraningrat menika boten gampil langgenipun nampi. Pawartos ingkang kula tampi kedah mengenaken marang kasutapanipun. Dados wayah kula Lesmana Madra Kumara kedah nglampahi tapa brata nggih Rana Prabu. Wah, Lesmana Kantapa. Kuwi piye critane man? Lesmana Kantapa. Ki lakon apa? Bocah kae ra kuat ngelih. Apa sarwa kongkonan. Lesmana kok nampa Wahyu Cakraningrat kuwi ra mungkin man. Mbok golek wahyu elek-elekan wae ning pasar akeh man. Pripun man Harya Suman kados pundi mriku Mas? Lur, aja ngepal purunanmu Lesmana. Yo mbok menawa purunanmu bisa kadunungan Wahyu Cakraningrat kuwi, Dur. Inggih, leres menapa ingkang dados dawuh paduka menawi Lesmana saged nampi Wahyu Cakraningrat nagaring Astina bakal saya kuncara. Lah ya ngono to Kakang Mas. Yo bener apa kan dadi aturmu Yayi? Yen to Lesmana bisa nampa wahyu kang sinebut Wahyu Cakraningrat, kabeh kula wangsa negara Ngastina melu seneng. Raya ngono to kadang-kadangku para Kurawa. Mas. Yen kaya mangkono Aswatama Nuwun
Nuwun inggih, sinuwun. Aku njaluk sowane putraku Lesmana Mandra Kumara. Nuwun inggih, ngestokaken dawuh, sinuwun. Tirtandit wenteng ganda Yen putraku sing banget sun tresnani Lesmana Mandra Kumara. Dawuh Rama Prabu. Nembe ewu apa jeneng sira, Nger? Inggih kula wau nembe tiktokan IG-an kalian Facebookan Rama. Belat dalat jagat Dewa Bathara. TikTokan kuwi apa, Nger? TikTokan ingkang nembe spiral niku Rama. Wah, spiral. Opo kuwi spiral? Kuwi jenenge viral. V-I-R-A-L. Spiral tenan. Alah man. Viral. Ayo ngono to Yai Kromo. Ngono Kang Mas. Nger, mangertiyo yen to kalenggan iki dewa nurake wahyu kang sinebut Wahyu Cakraningrat. Jeneng sira ndak utus nyadang Wahyu Cakraningrat, Nger. Kula kedane nyadang Wahyu Rama. Inggih kula purun Rama Wahyu menika. Anging sanggane rada abot, Nger. Jeneng sira kudu tapa brata ana ing tengah alas. Kula kedah tapa Rama. Tapa menika kedah poso. Lah kula menika mboten kuat ngelih Rama. Lah. Lola opo to? Terus pono kok kon topo. Kuwi mustahil. Ger, gelos mono kemoro, Ger. Dawuh, Nanging Wahyu Cakraningrat iki yen to sira bisa nampa besok bakal bisa nunake Ratu Ratsa Nuswantara, Ger. Lesmana Mandra Kumara, Ger. ngaten wong. Iya, Ger. Inggih menawi mekaten kula sagah wong. Menika sagah ya Prabu. Kula sagah Rama. Nggih, yen kaya mangkono pasiniwakan dak bubarake. Inggih sendika mangestoaken dawuh Rama.
pasisiran, Ger. Mending ayo Carane kurang obat. Go!